gang sisan. Gandeng aku ki kademen. Heeh. Aku mung ngraup tok, njuk kowe sing adus. Piye to cah ki? Lho aku kademen kok. Oh. Sing ngraup ratu kok kesego. Ratu kok kesego. Rasah. Ora. Eh sing sing bayar sapa? Oh, sampean, Ding. Lah iya. Oh, iki ngene iki jenenge menikmati. Ada cabene iki nek adus. Zaman cilian biyen kelingan dolanan banyu. Oh iya. Ya Pak, ciblon. Ciblon. Iya. Adus. Adus. Iki banyu endi? Oh, aku kok tak saplak kowe kok. Lho kok capek. Kok capek iki kok capek. Sendang. Adus, baradus gek mangan. Nah. Dolanan banyu barang. Dolanan banyu. Kok ramune? Eh lah kowe nyungsepmu kurang. Kok capek nek nyemplung blung ya, Mas? Blung. Adus. Wah. Ki apa kok kuning-kuning ki? Lho. Godhong. Kuwi godhong, wong ning sedang kok tekok kok ngono lho. Lah mbok menawa ning wong buta. Lah kuwi iki nek ning kali, iki sedang sedang resik kok, resik. Lho lho, bening mbok biyak ya apa? Lho lho. Lah iki lho kuning-kuning ya do ngambang kok ngene. Oh kuwi iki kena nggo sawangan kok. Oh iya, wis dituruti. Wes iki gudel malah saya nemen iki. Adus penjiwaan. Oh iya. Iya. Eh kowe iki arek opo? Kok maju? Apa? Tanganku tatap padhas. Lah kowe iki yo ngawur kok mulai nek arep dolanan banyu, kowe iki nganggo antan-antan dhisik. Iki lho dok ngingerono. Nah, ngono. Ayo gedang dolanan banyu. Disogokke kaya bugang lho. Aduh, apa kuwi? Oh, yuyune ngentut. Kowe iki ya dolan dipenerke, dipenerke karo dipenerke. Eh, dolanane mau ki kepiye coba? Coba ya. Ayo Mas Kendang. Duh, duh. Oh, iki ana demite iki. Eh, ngene lho gerakane. Ngene. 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 Ini. Oh iya. Ya, ya. Coba. Loh, kok palek. Rodok geser ini, rodok geser, geser, geser ini. Geser, geser. Pas denge. Gue pas denge. Tengene kene. Kene ki. Deng. Deng. Long bumbung iki. Kono tung. Yo. Nah. Kok tak. Kose. Urung dituduh kok banyune responsible. Sopo ki ketane wong iki? Deku, deku. Lah motor duiten. Piki, piki apa enek wong dolanan baju ciblon kok malah jogetan. Wes, wes genah. Wes, ayo, ayo. Mangan. Iki gerah mangan. Madang, ya wes. Tenan lho ya. Pokoke madang. Madang melu aku kuwi kudu penuh liku-liku. Siap. Sik, iki sak urunge engko tekan gon setoran. Iya, restoran. Restoran kok setoran. Lha yo, restoran. Kowe manganmu apa? Aku sego goreng. Sego goreng. Yeah. Kowe Kang, sego tawon. Ngentup alase duduwe ireng enek daginge sapi. Rawon. Lha yo tawon. Rawon. Lha yo rawon. Sego rawon kowe, Del. Aku sego bal-balan. Apa kuwi? Enek gule. Oh, enek gule. Sego bal. Nah, enek gule ya. Sego. Sego goreng. Goreng. Rawon. Rawon. Sego kok bal-balan. Sego bal-balan gule. Enek gule. Ngombe, ngombe, ngombe. Aku soda gembira. Soda gembira. Kowe, Kang. Banyu tawa. Banyu tawa. Banyu tawa kok aja ngisin-ngisin itu.
minum itu yang minum berkelas. Berkelas itu sudah gembira. Karo aku ki. Ya es jeruk. Es jeruk. Kowe. Aku. Lah ya apa ngombemu? Es teh. Ya, sip. Ki bar mangan. Heeh. Ngombene genah wis. Iya. Terus nganggo cuci mulut. Cuci mulut. Oh, aku cuci mulut kemu ning mburi kono ra wis. Waduh. Nganggo buah. Buah ku yo. Oh, buah. Oh, buah. Cuci mulut. Pisang rojo aku. Bar madang anu kan pisang rojo. Pisang rojo kowe. Buah. Aku ceplukan. Wah, kuwi larang regane goleane angel. Ora perkara larang. Cuci kono ki ora eneng. Cuci mulut kok cek. Gagak ki melon, semangka ngono kuwi. Ya, kates. Nah, kates. Kates ku apa? Aku sing modern beda karo kancane cuci mulut. Apa? So clean. Kiki arep bau-bau napa? Kan iso seger. Ana ngrasa apa? Ning ngrasa strawberry. Buah ya dan buah. Oh buah. Oke. Apa? Talok eh. Wah. Tunggale, tunggale iki. Kok iso malah talok lho. Sing rada-rada enek. Rada sing berkelas ngono lho. Sing rada dhuwur. Durian. Yo. Wis apa-apa durian. Kowe butuh rokok ora? Oh, kenan no aku. Oke. Oke, siap. Kowe yo butuh rokok. Siap. Rokokmu apa? Lho, Jarum Super. Jarum Super. Kowe gak. Aku rokok putih sing halus wae. Putih halus. Kowe Del. Teng wae lah. Aduh. Mulang sing dijajak. Oh, dijajake to? Lah, sing kelas to. Gudang garam. Gudang garam. Mangan, mangan, ngombe, ngombe, cuci mulut wes, rokoke genah. Cocok. Cukup ora? Cukup. Ya, cukup. Ya wis. Cukup ya wis. Heh. Piye ta ki? Lho, piye ta? Mangane ki lho, mangan wis. Mangan wis. Wis. Ngombe wis. Cuci mulut wis. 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 Rokoke wis. Kira-kira sakmono ku mah cukup ora? Cukup. Ya wis lek cukup. Oh, dadi kur mangane mung cerita sejarah ki mau. Tewas penuh liku-liku. Oh, lagi bakul rokok. Golek apa, Kro? Duit dan sukro. Duit? Lah gak piro? Saeneke. Eh. Kok jiglok kok saeneke? Golek ora saeneke iki jane kelangan pora. Hei. Gojekan memang sama apa aku? Lah sing ngejak gojek sapa? Kowe. Aku ora lho. Kene lho wong mau sing ngomong lho iki bakule rokok ngono kok. Iki iki sing cilik dhewe iki. Ora ngerti sapa aku. Ora ngerti. Iki nek menteleng wo. Pres. Aja sembrono kowe. Pres kesuwen. Anu, timbang kowe engko kesel tak anteme dhewe ya. Wis ngono kuwi tokno wis aja mbok gagas. Lucu wis. Ha, ben angkler. Heh. Kowe lek kabeh ben. Kok ngendi to, Kro? Iki enek dhuwit 1 juta demen wong telu. Enjuk. Ngene. Aku krungu dhuwit tok. Iki pokoke dina iki aku njaluk sabiyantumu. Mergo sedelok meneh aku iki bakal tembungan karo anak iki mangun. Weh, ya. Ya kok kuwi lho cah lanang. Pokoke engko prabeyane apa? Kro. Ngomongo aku. Lah kuwi golek kakangmu kuwi. Golek kakangmu. Golek kakangmu lho. Ora udu sedulur-dulur sedulur. Eh, iki kakangmu lho. Hop, wis aja melu-melu perkara iki dimane tak petani kuwi. Piye to kok koyo ngene. Petani piye to? Kotak balekke. Lho. Lho. Iki perkarane apa kok kotak? Kotak apa? Kotak sing mbok colong balekke. Eh, wah, sik to. Eneng apa to, Pon? Iki Sukro nyolong kotak. Eh. Cah enom kok senengane colong jupuk to? Kandanono. Dadi cah enom kuwi aja sok seneng colong jupuk. Iya jupuk-jupuk. Nyolong-nyolong tok. Padha wae. Koso. Padha wae kuwi jenenge. Memalukan. Generasi muda sing nyolong. Dumi si dhewe ndang. Lara si do madang. Kowe kena. Njaluk liyane ning aja kotak kuwi, balike. Wis, wiwit dina iki kowe dudu sedulurku, kowe ora duwe hak nyenene aku. Kowe ora duwe hak malangi lakuku. Aku ora bakal malangi kowe. Ning aku mung kepengin kotak balekke. Kotak kena mbok gawa anggere aku sing drebabah depani lemah. Yen ngono kowe wani aku. Oh, sedak aku. Kotak dalungan. Oh, tekek orang.
Thank you.
jomong kowe wong siji, kowe loro maju bareng ae karo kowe. Kene. Wah. Itu aku hanya lo. Thank you.